ning Indonesia. Ya ora ini mantelan ngene iki lho. Kaya awake dhewe numpak sepeda motor Win rumah saku ya. Ya, ya Kok kaya tukang ojek. tapi ya ora apa-apa. Wong masyarakat lho mulai mau nunggoni ngono sampai jebeber kan mesakne awake dhewe. Lah iya. Untunge menungso lalak krupuk ora melempem kuwi ning ngarep kuwi maksamu. Bocah cilik-cilik mau sing isih sakmene wis tukul sak dadi sakmene kudanan. Iya, perkara subur. Nadanya F, coba Kakak. F. F. Wong ayu tresna mungkin narya tampa susah jroning badanku. Tak tapuk lambemu. Hop hop hop. Kaya konser ngono iki lho. Ya ora usah kaya konser. Coba kowe jajal, iso ora? Tak parai. Ora usah suara wedok. Dek ngenane suara wedok ora iso balik 3 dina ngomong wedok terus kowe. Tapi kan untuk bakso gratis kae. Iya iya. Coba.